Engko bar ngarep tuwon ngene kowe ora. Nonton. Aku tak mancing kene dilit golek lawuh. Lah sampean ra ngarit. Ya kowe mancing anu ngarit ana dulu, aku nusul tak mancing. Nek wis entuk aku tak mancing. Wes. Kok oleh iwak kok. Oleh iwak kena iki lawuh awan kok. Kon ngarit bae mancing. Larah. Ngarit nang ndi iki? Sukete lho sik. Cilik-cilik nom-nom kok. Loh. Yo. Nyapa sih An? Iki lho delon kandio. Blarah kaya mbora ditatan. Barnya apa sampean? Delok terong kowe kok mati do leles to. Ngobrol kene lho yo. Penake. Samar nang ndi? Aku ngaret tapi engko dhisik lah. Panas era mau males. Ning dilek arit. Engko ono kae lho, sukete tapi sik nom-nom kok. Oh iya. Heeh, males aku dadine. Engko wae lah, engko rada awan-awanan ae ben laran sik ning kene. Panas era. Ora nggo banyu ta yo? Apa iki? Lho, tak kek kono mau lali ra tak gomer. Iya njaluk yo ya. Heeh. Olah era aku yo ora nggo banyu mau. Golek terong lho yo sik enek cilik-cilik kuwi. Yo engko tak anu tak gawe sambel. Cilike ya nom-nom ya. Heeh. Engko tak anu njaluk di sambel. Ya golek oh. Iya sampeyan ngaret yuk. Ora duwe pakan wis ana. Les ayam lek duwe pakan ki penak. Heeh. Kayak nek lombok barang ya ya. Ya engko aku tak njaluk lomboke ya, lombok saiki larang kok. Heeh, luarange pol. Ya engko aku njaluk Ketang saiki tak nggo nyambel menyet terong. Iya. Kira nek sing mangan ngono lho. Alah, encep nek kene ae lah. Tak tinggal ngarit marani tun. Ben gondol iwak. Tok gede. Marani ngarit tun. Aduh, gletak ngene iki penak yuk. Panas-panas, semripit, jan. Oh enak tun ning kono gubuk. Heeh, enak iki nyuantai turu. Mancing ora oleh kok. Malah oleh. Sing mangan. Aku nyambel terong karo goreng iwak lho malah ra oleh lho. Sukete endi sing anu sing mbok ret tak panggule rono wae dhisik. Urung ngaret tok. Urung ngaret. Astagfirullahaladzim. Iki urung ngaret mau ki. Urung ki mau lho, aneng cuaca kaya ngene iki panas penak-penak ngletak ning kene iki turun. Tundhe iki tandang gawemu iki ya ngopo ngono lho. Lah wong kene wis tak omongi tak ngaret tok dhisik nang kono lha kok malah ndobos karo wong iki lho, jan aku yang gumun karo kowe iki Ton. Isik panas iki lho, ya engko ae. Kita ngaret kok malah murung ngaret jen. Wah, engko lah. Wis aku tak rampung nek. Iya. Mun aku ki yo an. Ini iki sik penak-penak ngobrol. Kita mangkat kono lho. Ya sampean sing ngaret kono, Dang. Ya kowe kita ngaret aku tak mancing neh kono. Kok malah mancing neh? Penak men malah mancing neh. Iya, kita ngaret kono tak mancing neh. Aku malah berarti kuwi kene gara-gara junjung lah kok malah. Ya ampun. Malah yuri balik toh, kena nggih kanca ngobrol ning kene kok malah. Ngobrol dhek ladange dhewe kok ngobrol-ngobrol. Kowe tugase kok. Lah iya penak bantaran kuwi kepenak malah. Engko bar ngaret tuwon kene kowe ora mulih turun kene ya oleh. Kita ngaret kono tak mancing neh aku. Malah mancing neh kok malah. Iku gara-gara junjung lah kok malah. Kok kene kok urung apa-apa iki. Alah ra penak-penake wong ngobrol. Was yuri balik malah. Ngarit.